Ayo Mas Agus monggo, ayo tombol kangen. Tombol kangen diaturke Mbak Prigel monggo. Raga Samboya Putra Indonesia. Pelemahan bergoyang. Ya.
biasa. Iki himbauan ya Mas. Himbauan dilarang tawur sebelum waktunya ya. Nanti kalau sudah waktunya bar tawur saja. Oh, ibuannya gitu. Ya, lek urung bar ora leh tawur. Marahin kok ganggu Rogo Samboyo Putra yang tampil. Maksudnya tawurin wis nang omah ae. Iya, lek wis ning omah tawur karo bojone Iya. dhewe-dhewe.